Mensana corpore insano. Di dalam dompet yang tebal terdapat jiwa yang kuat. Wis rampung, Kang? Ki wis rampung, Om, dia bayarane. Kok wis tak pikirna. Aja dipikirna, kudune dibayar. Ya mengkondisi. Saiki engkang kok dong dicaluki pegawean ta, kebat. Giliran dicaluki bayaran, gleget-gleget. Tenang bae, rampungnya tak bayar. Sing penting beres, Kak. Ya wis Kang, temenan ke, yang mau perlu soalen. Ya wis kowe ta ari kemutan. Wis aja ari ngenteni kemutan. Ih, tadi ngerti ya. Ya ngerti ya, wong sampean ki utek-utek bodek. Iya, iya mengko tak bayar. Kayak kiye ngulekna kuli lagi skemplang. Ora diwedangi ora apa, ponggol pincukan apa. Ya kiye mana tuh kumut? Dewek nang raswi, kiye duwite. Bicor kae, kuli kon ketiplakan dewek. Ya wis mana? Kari los taka, tungkula cerengkeng. Kakek cangkem. Jauhis lah, tak makan disit. Jujur aja kelalen. Lah, Rika pancen bahi. Kene ora adul sego, adul pincukan. Ana ora Kang, mateng durung. Ya wene wis takon mateng. Sih, matenge jam pira Kang? Ora nganggo jam. Mateng ya tak dentas. Teh manis sih, ana apa ora Kang? Ning kene ora adul teh manis, adule wedang manis. Sampean ditukune ada jengkelan Kang, bukan cepet tua. Genenya wis tua, panjang tua sapira manis. Kang, disana sih gani tetep nemen sih, sing tuku yake. Ya iya ya, lu masaknya orang nganggu katok neng. Berarti udah Kang, hari masak. Masaknya orang nganggu katok kok, nganggu dia beras kok compong. Wis aja kesuwen, kenyong wis ngelih. Nyong kan mau wis ngomong, ya wis duru mateng. Berarti kita temenan lah Kak. Ya temenan, wis mana merah setan? Ya wis lah, sing mau ngomong lah kan. Ki wong ora tekat-tek kasih ya. Ki nggon ngecek kaya ki padang kecret kabeh kaya tembelek. Jonge kepri ben dikongkon sih. Suara Kang, kaya wetenge meeting-meeting nemen. Di mana jujule? Waduh kuaduk ke genang empak-empak mana durung mateng kok. Di mana duitnya kok? Kan disak dewek. Ya duitnya gonyong kok. Gue jaminan bayaran nyong ngecat orang dibayar-bayar kok. Cemerak bocah kah orang santanan teman kayak pan mirat mari ngendi gugun apa. Bocah Tegal pancen kreatif turu duit kanggo sangu urip aja kerja sa enak eng boyok besok larap ake sing moyok. Mulane kerja sing temenanan, endah duit ana luian. Kanggo mampir ning warung lesehan, boci karo nyantap mendoan. Nyuci Mardia. Yeah.